Jemparing Kyai Pamungkas pusakanira Resi Bisma mancep jajanira Sang Resi Seta Ludira mijil saking Jaja nadyan Harya Seta wis gugur ana madyaning palagan basane gugure prawira kusuma bangsa bergagah Seta mati ngadeg ger sinurak sagung para prajurit ing Astina. Duh kadangku Yayi Seta ora jeneng pun Kakang kejem mentala karo Siadi nanging yektinipun Kakang dinuta ing Gusti kang akarya jagat pun Kakang kang dadi sarana balimu marang Loka Baka Seta. Dahat ngungun ing penggalih nata Dwarawati Maha Prabu Sri Bathara Kresna. Mulat tandang kridanira Resi Bisma kang sanget angit-dapi-dapi. Datan sarana kumlawe astane Prabu Kresna. Nyampe pusaka nenggih Kyai Kesawa jelek dadya prahala segunung gedene. Dalah bujleng pulis lanat ngedapi-dapi kowe Begawan Bisma aja sumbar mangu tanding waspadakno Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna timbang dadi ramen dedeleng mripat maju unta malang Mihan seswa matur marang Risang Mahayogi Sang Wipra kadiparan karsaning Jwangudipati Yogya sawiring warna kang gumbalaraneng bumi lah salah ngedapi-dapi temen kowe Begawan Bisma aja sumbar petak maji aja ayo nono kridane iki pamonging Pandhawa Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna aja meneh kok mung kowe gulung jagat kelakon aku aduh pukulun jimat sesembahan kula pukulun pepundhen kula mangke prateng delahan monggo kula aturi menggalih ingkang sakmestenipun menapa nggih sampun
sakleresipun menawi kula menika kedah mengsah kelawan paduka sinuwun ing atasipun namung sak bobotipun Bisma kemawon kok dadak ngunduh dewa saking kayangan Untara Segara pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu menapa inggih cucuk menawi panjenengan mengsah kaliyan kula wondene paduka kepareng kagungan kersa mekaten bejo kemayangan sinuwun pejah kula dipun untapaken Sang Hyang Bathara Wisnu dewaning andung kabagyan. Wah,